Ini bakal jalur ya kamu tak sebulan loh. Sebulan loh, kini ditawani tau gak sama lah arepe nantang tau. Ini piye tau ini? Kok ndak kelar? Loh, tinggi nah. Bene, orang dang-dang bulet ayo. Nah, yang ngono loh. Bajalnya sini cak-cak ngono loh. Orang sah tolah-tolah. Siapa ini uang gak lusuh? Orang-orang-orang. Oh. Ini mbak ini tau. Oh iya, salah arep ditem karo meneh. Ya wis ndak apa-apa lah. Kok iso ndak apa-apa bijir masjid? Lah ya ora apa-apa, aku iki ae ora apa-apa ngono lho maksud e iki. Saloke kan arek kon nyaru tang meni. Ya ta. Iki ya cukup lah engko aku ya ndak sedih ngomong iki cemplok lekno. Mau ndang mundi kok ngono lho, nuntang-nantangi nek tawa-tawa ulo. Lho, ora tawa-tawa ulo lho, Pak lho. Tenanan lek ku tawa iki. Dan dia lah nukat tawani tenangan. Lah, ya barengnya langsung wayo, oke? Okay? Iya. Dan mudia. Lo, kok malah diusir toh? Iki ndak sida tenan? Gak lah, kok wayo, lah tak wayo, oke? Okay. Tenan. Nah iya, aku juni tak wayo, aku joko wayo. Aku lihat di wayo, sampe yang tak wayo. Iya, yes, kapan-kapan lah, oke, okay, makasih. Dadah. Pak lo. Nyapone. Piye? Masa ra sido ngene iki lho. Dene aku lek kok wayuh gah, lek tak wayuh gelem aku. Lho, piye to bajul kok ngono iki? Ah ya wis lah, penting oleh iki. Matur suwun ya Pak lo. Dopo-do suwun. Kuwo kok. Enek dong. Titen ono kapan-kapan ya pedhot yang suatu.